tak ngasih lan sayang. Tapi Juna sakitnya ada apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi yang ada bapaknya. Apa jadi dokter ya? Tapi biasa karena anak ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tatap lakune ning jupuk pater tenan anine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Gegem asto supaya ning kakoh bebrang manentung saliro yen lubih ko angadan Bisa selawase ngancani ngobrol rano entek ening tengah wengi, tetes embun sing